Matur suwun jeng Kartini atine Pak Deku wis lega. Saiki sitok engkas pamundutane saking Mas Giyanto B iki mau nyang Limbung iki gur ngetreke saweran. Ayo jengekan arene. Saweran. Gagat enjang. Mas Giyanto monggo dipundhakake. Monggo Mas Giyanto beksa kali jengekan. Ayo Kak, sing semangat Kak. Tak tambahi. Oh
matur suwun jengeka pamundutan saking Mas Gianto B. Sampun. Saiki lari dulu sing adoh ke Takalar. Dari grup Krosok. Nah, podang kuning. Nganggo bawa ora Mas Ateng? Ah, ndak usah wengi langsung gedruk yo. Kayak model kelatenan genti yo. Musik ya seragenan aja, arane kelatenan ngono dhisik. Apa Sukoharjonan ngono. Dang kuning. Iki asri gur tak penake, gur tak kon dandan linggo ning tengah. Bayarane oke sis. Iya. Ya oke, mangga pedang kuning. Kanjuk dumateng keluarga besar dari Kutha Takalar. Ayo. Rasa suwe-suwe. Wis ngantuk. Nang pancalmu. Iki anu, Brak. Saiki iso tuwek iso kemenyeki. Ora playere ora usah ngono kuwi. Apa? Pak Tris katuran dahar rumiyin Pak Tris. Ora Mas, pokoke nek karo dirimu ki jan wis gampang kuwi. Teko ayang kan lo, ngerti? Apa duet karo ayang ye? Podang kuning duet. Alah serat teko nggane. Langsung teratapan ngono nek dijak duet. Piye? Mosok lah kono wis duwe lho. Cuma warnane beda. Kuning karo coklat. Ora sangguyu untune lagi lara. Mas Ateng Mas Rapidi.
Matur suwun nggih. Pamrutan saking Bapaknya Andri. Nggih. Saiki sing Prawan Jahitan. Ngomong kok 13 kok. Ya ngucapke sik sugeng dalu ngono rek. Sugeng dalu para rawuh. Sugeng dalu para tamu Kakang Semono Putri. Iya. Hah, ono sesasi kakek iso. Yang ajar Mas Ayong. Lagi sakit gigi dia. Iya. Mas Lukito dan juga ini. Mas Sugeng joget.
Samadi sik napa Mas Bawa sik? Oh, Pak Samadi riyen monggo lajengipun sing sepuh sik. Panjang waktunya. Monggo Pak Samadi. Tolong Mas Jaya iki tambahi saiki ya supaya rada cek sound, cek low, cek. Cek cek. Monggo mang milih siji loro telu. Senior kabeh iki, sing penting aja digo mulih. Go mulih ya sing ngene sing duwe. Go mulih kok dadi perkara. Lagune napa Pak Samadi? Es semu. Kancane. Monggo Jeng Kartini. Au pilih sing lemu-lemu ngono ya. Iya, Yes. Dan udan ira nggo kemul anget lho, Bong. Didupak ngono gak nangis iki. Iya, iki campur sari apa jenenge wong kok? Jebrak Biasane ana musik Aulian The Big jenenge, Band. oh, tuas aku mau jare Seno Bagas Waras. Iki mumpung ana sedulur kunom Konjawa pirang-pirang ini tanjake Jeng. Oh nggih. Ana Pundi Pak meneh Liku Rubadi iki ya senior iki kepen ya pimpinan campur sari mulya laras kok aning alas desaku kok. Sing pundi? Piyayine wae lho ning ngarepan dadi among rawuh wae. Oh nggih. Mula aja gawe geloro kuciwa iki. Oh, mboten. Waduh-aduh numpak motor mabur lho rene iki. Mboten. Sangune akeh. Mula ditanjake. Jebol kok Ben, jebol tuh meneh. Ya khususnya buat adik-adik Karang Taruna dimohon dengan hormat supaya berkumpul di tempat pelaminan, mau diambil gambarnya, mau diabadikan. Sekali lagi buat adik-adik Karang Taruna dimohon kumpul di tempat pelaminan, mau diambil gambarnya untuk dikomunikasikan. Terima kasih. Suwun rinten lan dalu pamujiku mangiya rahayu tapi kena-kenae lakae antu kabare. Ora mung krungu suarane apa maneh. Ampun Amor. grogi. Penyanyi ngene terus gemeter wong nyang awake. Ja. Ampun grogi. Ya.
Arep ndang selak napa to kesusu iki? Hah? Lon-lon. Ngono. Bareng suwe terus lali pong malah. Alah. Iki rong tak pepet, mama tak teh. Tetek malah gogrekno. Ibu bunga ing ati amane Panduk alit malih. Oh nggih. Monggo Kang Mas. Lagu wajib yo. Wuyung.
Mas pasukane juga tok, do mlempem e, Mbok. Kon maju kene. Duh duhku semua Kesusuhe penak mbane kesikut ya. Apa iya? Iya, teko Mas Bawa iki nek. Sajake kulina. Napa nggih Mas Bawa? Iya. Mboten ta? Wah, lah ya wis iki. Tambah parah iki. Duhku semua ora rasa matur suwun Bapak Samadi ingkang sampun derek ngregengaken wonten pitalemipun kene Pakde kula Mas Wardina. Saiki Mas Cemplon gantian karo Mas Telonteng ya. Ben leren sik Mas Telonteng nang mburi kono. Nuthukana wesi genti kuwi. Pemain jembrak musik kudu iso kabeh. Nek glendhong kan suruh takon nang mburi karo hae tak bayar sesuk. Mike diunekke ya kaya. Mangga niki giliripun Mas Bawa. Lagune Wisa Tresna tak duete karo Eka Kong D. Mana Mas yang bujone mana Mas yang bujo? Adol gabah urung wani sowan rene ngono. Iki agi ane iki. Agi krisis iki. Lagi krisis ta, Mas? Gabah ra duwe, duit ya ra duwe.
Lah kok gak iso nyangoni aku no, Mas? Ora usah tak sangoni kok tak terke dhewe. Mas Jebrak. Wiso tresno Mas Jebrak. Engko kirim ke rekeningku ya, Mas ya. Iki ajaran sik iki. Iki kanggo lagu anyar iki yo. Oje. Mas Eyang nih, Mas Eyang Dudo. Mulai ya. Nggih, go. Bersama Jebrak Musik, musiknya Indonesia. Surya waya sore mendung katon lali mengang ayo bareng atiku rasa gelo tembang tresnaku ilang musro. Nore
sak jroning ati iki ya. Ndak jajane hati-hati. Gelo. Terima kasih, mohon maaf kepada Bapak Ibu sekalian. Berhubung sudah agak malam, jadi kepada beliau Bapak Bisan mau istirahat. Insya Allah besok dilanjut lagi Pak. Cepat-cepat capek, mudah-mudahan masih bisa terlaksana sampai besok sampai selesai. Maka dari itu saya mewakili dari Bapak Bisan untuk sementara ini mau istirahat dulu. Terima kasih. Kami lanjutkan kepada Mas Bowo, monggo silahkan Mas. Gelo Mas anu. Aja pra gelo Mas. Suwe ra ketemu Asri aku ya gelo ya anak. Lah iya. Tapi saiki malah memel ya. Memel tenan bukan memelas, memel tenan. Gondeli Sri. Wis tak culke pisan. Ikhlas aku. Ikhlas. Iya ikhlas. Ikhlas lahir batin. Ikhlas lahir batin. Soalnya sis dudu kelasnya juga. Ayo. Ayo.
Sota. Monggo masukin. Kaya ngene Aku yang ketemu ya. Monggo untuk Karang Taruna dibersihkan dulu baru saya kasih lagu nanti. Monggo Mas. Jenengan Mas Nyono sinten? Mas Nyoto iki anak dalang aja. Yang penting kudu dalang keributan. Monggo Kang Mas. Lagune nopo? Lali janjine monggo. Mas Bawa, rasa suwe-suwe. Kok diapal kesek lagune sitae ajure ngati ngo karo Eka. Agek nedhi kok. Lali janjine Mak Glen. Ayo rene. Ora gur main hopah HP. Oh, kancane gemburu bias barang malah gur taktik. Selamat datang Mas Emplang. Ada juga Mas Pendek, banyak penyumbang lagu neng ini kok. Mas Emplang baru pulang dari Timur. Asik. Mas Emplang. Ayo Mas Emplang.
Ampun nyawang kula terus. Mungkin ndak kitut lho. Orang nek kitut mulih piye? Oh wis gak gumah. Jan-jane kang mas ning minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawangmangu nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu sampean. Aku lho. Perasaanku ki sing ngejak kencan ngono kok. Jan-jane Kang Mas ning tukang kendaku beleran sik ngantek meruntus ya lho. Heeh. Sik Mas, tak tukang kendaku beleran sik. Ganti, ayo ndoh, tak munggah. Ganti gedruk. Karang Taruna njaluk lagu napa niki? Sugeng Dalu. Iki kewengen Mas urung digarap. Liyane Tembang Kangen ya versi gedruk karo Kangen neng Nikeri. Ora apa-apa ya. Oke, ayo Sri. Ini nduk, berdiri nduk. Tembang Kangen, Mbak Menawi badhe duet? Oke. Monggo Sri duet karo Mas Nyoto sik. Gedruk apa karo kowe? Ya Tembang Kangen. Lewat temban masih ada lagunya Mas Sugeng. Langit Mendung Kutha Ngawi karo Butini gampang sih.
dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu. Tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang gumeng sliramu ora bisa ilang. Banyu kang dumetes dadi seksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripmu yen ora ana sliramu. Pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresno gumeng sliramu ora bisa ilang. Mas Nyoto saiki mewakili anak muda sik. Nanti Mas pendek mau. Cepet men. Monggo Mas pendek. Mantuk. Monggo cah nom-nom sinten sing ajeng dono swanten. Juga cabe ya. Ayo Kak, kangen neng Nikeri. Oke. Kelatenan iki ya.
Oh, satu hati sampai maut. Oke, ganti. Siapa saya duet? Oh ya, nah, sini Cak Bagus. Neng tak wekasek ya, aja duwe cita-cita dadi MC we, ngalang-alangi aku ra urung. Ya ora apa-apa kok tukulan anyar kok ya.
Oke. Nopek meh gawa bencana cah, ora mbledos alatku. Oke. Yo saiki kangen neng Nikeri. Asri Dwi Ayunda. Ayang mau nyanyi sama Asri sini. Perwakilan masih ada Mas Bowo satu lagi lupa saya. Sik ben sik untuk Karang Taruna dulu. Karo ben ngancane aku neng kene. Sepine wengi iki. Mangga. Siapa mau duet dengan Asri? Nopek, apal? Mangga. Monggo anak muda Karang Taruna joget berdiri semua. Rembulan sing ngilo ana segara pandang ana ati kula jaan hatiku ra teko-teko neng Nikeri dan mulia apa aku salah nalika urip asik janjimu biyen kowe seneng.
Keri Mas Nopek bersama Asri Dwi Ayunda. Monggo Mas Bawa dintene lagune Mas Sugeng karo Mbak Tini sik. Nah. Ora apa-apa streaming langsung karo Trisno Studio iki. Langit mendung Kutha Ngawi. Ya ben kowe dirungokne kok ngomah. Yang penting buka YouTube Trisno streaming. Monggo jeng Eka Sanjaya. Iki paronan. Separo aku nyanyi, separo kowe joget. Gilirane kowe nyanyi aku sing joget. Heeh. Aku sih, ayo. Ngadeg. Disenggai Mas. Kutha Ngawi sendang kakak wis sinuret jroning ati aku ora kaya wingi pundi ranyono lotu metes rebes pilih rasa nglangun yen katon pan panggon katresnanku ringut pur banding Gusti disesekne sithik Mas disesekne sithik Mas
Aku tuh Mas. Rasa dalan iki biyen ate tak lewati nalikane langit mendung kutha gawi sedang lagan wis diturit jroning ati saben lewat aku ora bisa lali kosong lo tu metes lebet rasa nglangun yen katon pan kok patut katresnanku bersama Jebret Musik, musiknya Indonesia. Oke, Mas Bowo. Sekarang manggil sing adoh dulu, yang jauh sekali dari Pare-Pare. Monggo Mas Samidek Pete. Aku adoh tanggapi layar tancep di sini aku ya. Monggo Mas Samidek. Rawuh. Ora iso nyanyi. Malah grebek mok. Apa dek? Wes rahasia. Silet iki. Ya. Kau Pak Sutris dari keamanan siap diperintah kemana saja asal tidak jauh. Ya, maka tutuk klambi anyar sing nang jero lemah. Ayo untuk anak muda Karang Taruna pamer bojo. Ayo Tom.
Hai Mas Ronteng, mik ngadeg kok.
matur nuwun. Mas Samidi Pete yang dari kota Parepare. Monggo saiki Pak Tris keamanan. Nah, udah ngadeg. Kebablasan nih. Ya. Biar semangat Cecak Romo. Bu, Ibu RW 4 katanya minta Pak Tris di Cak Rawa ya. Besok hari Minggu, Bu. bisa. Kalau bisa ya, tidak semuanya laki-laki mas belajar. Masa lagu Jawa terus? Tidak semua kawe-kawe. Tidak semua
laki-laki yang ada di Karebosi.
Saya kalau jadi presiden naik taksi nggak bayar katanya. Oke, terima kasih Pak Sutris, perwakilan dari grup PM Polisi Militer. Mana ambruk gak iso tangi malah ngangkate abot iki kok. Berikutnya Saudari Asri Dwi Ayunda. Penghujung waktu, masih ada beberapa lagu. Ayo Karang Taruna, mana yang mau berjoget? Monggo. Oh, kertonyono medhot janji. Ya, monggo. Karang Taruna mana yang mau duet? Nopek mana? Mas Ri gimana mau nyumbang lagu? Pak Kapten Surat Ayo Mas. Mas Ri. Gak usah ngereker Mas Ri. Baik. Ayo HPPK grup asik bro, jembrak musik. Ayo Mas Surat Manemblang.
Oh ya, masih ada tamu satu yang belum nyumbang lagu. Nah, lagu terakhir ini nanti ditutup dengan Kidung Kala Seba. Monggo Mas Sidik. Nembe ketinggal nih, Pak. Bos, monggo. MC Mas Santi. Lagu ini dicampur ya Mas ya. Mboten napa-napa. Siap. Wes didangdutke yo. Ada Pak Kapten Suratman juga. Oh mau leh. Oh ngono. Yuk di Cuma Kamu. Cuma kamu. Monggo. Yuk kanca-kanca sing nom-nom iki. Kamu, Eka ayo temani Kak. Dan nanti joget semua lagu terakhir Kidung Kala Seba ya. Oke. Waktu sudah wis do kesel menunjukkan. Mas. Wis do kesel. Engko ndak ada kesel nek ada ngantuk sesuk loyo. Oh ngono ta. Sesuk latihan gitu ya Mas ya. Dunia ini tanpa kamu, apa ku rasa dunia ini. Bantai ini goyang. Tiada kali
Ya, terima kasih Mas Sodik. Berikutnya lagu terakhir yaitu Kidung Kolosebo Menggokur bersama-sama, maka berakhirlah perjumpaan kami bersama Jemprak Musik Aulian The Big Band. Dan bila ada kekurangannya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Cukup sekian dari kami. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.